tepi jejering gesang ngancik alamat drama studi gote ingkor pucung ingkang dahat minum diundi sarta angaluni laksi darjo nuwat edi indahing budaya luhur budaya tetes putingan doa kang tuh saking saking manah lah menika warnani rapi nanganten kakung kang sampun jengkar saking sasana palereman busana pinanganten kakung pating goblar sumara tampil bawa busananing sang raja ngagem kula kanigaraming bawa busananing sang nata lampahipun pinanganten kakung lekeh-lekeh pindha sarjana rupa sak pecak mangu sak pecak kendel kados wonten manahipun pinanganten kakung wage-wage enggal triwana age-age enggal teka supados enggal-enggal saged sinambungan kaliyan sang putri prameswari. Nata menika para kadang saking pinanganten kakung kang sampun ngasta Sekar Mayang. Kapan bojoning Ibu Pangrabu sono tatarias Rosa salam pinanganten kekalih sampun andhaken ndhaken menika ambalan sadak kang betul raos kaliyan kajengaken para kadang pinanganten kakung andhaken adicara Sekar Mayang. Lah menika Sekar Mayang kang sampun rinake dening para pujuh ingkang tanah Jawi. Wit agung dipang papat minangka lambang dhuwur sekawan gangsa pancen. Wah surya loro cacah minangka lambang srengenge lan rembulan. Sepi andaru milak godhong negara mimpi bintang lintang minangka pegangaya dibayu. Lah menika kapan dening Ibu Pangrabu Sara Tatarias Rosa Sawon. Pinanganten putri andhakaken adicara jawat asta dhumateng pinanganten kakung minangka praton dua milih. Praton pangurmatipun pinanganten putri atas rawuhipun pinanganten kakung. Adicara jawat asta salajengipun sampun paripurna. Salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrabu Sara pinanganten putri andhakaken adicara basuh suku tengen pinanganten kakung. Minangka praton pilih anggenipun nglampahi brayan nggih pemimpin keluarga pinanganten kakung tansah pikantuk margi ingkang leres. Adicara basuh suku tengen pinanganten kakung nggih menika Nak Mas Bagus Pratama putra saking Bapa Sidik rayana dalah Ibu Wenak sampun panipuna salajengipun menika adicara junjung derajat nggih pinanganten kakung jumenengaken pinanganten putri kapandhu dening Ibu Pangrabu Sara Tatarias Rosa Sawon alon-alon. Adicara basuh suku tengen kalajengaken adicara junjung derajat sampun paripurna salajengipun pinanganten putri andhakaken adicara ngijeri jagat. Nggih menika adicara menika kapupun saking crita nggih menika nalika samanten Nabi Adam saha Siti Hawa langkung 900 taun dereng kepanggih kalajengaken saged kepanggih wonten Jabal Roma. Menika adicara ngijeri jagat kabuput saking filosofipun sejarah Nabi Adam dalah Ibu Hawa. Adicara ngijeri jagat sampun paripurna kalajengaken nggih menika adicara nunjuk dayaning Bapa Sugiono maringi unjukan pirtawening dumateng Nimas Ayu Deni Wijastuti dalah Nak Mas Bagus Dewi Adi Pratama. Kula teges banyu wetingan teges wedening Gusti Kang Maha Ening. Alon-alon. Pinanganten kekalih punika anggenipun nglampahi bebrayan. Tansah pikantuk werdening Gusti Kang Maha Ening. Kapandhu dening Ibu Pangrabu Sara Tatarias Rosa Sawon. Pinanganten kekalih sampun paripurna anggenipun nindakaken adicara ngunjuk dayaning. Salajengipun pinanganten kekalih nindakaken adicara Simbol Kinayam.
Nang bayam. Nang ya bayam. OTW.